Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohi karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane men kaya ngene jodoh karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek men karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa mriko ing nami Bagong Rama weh lah dalah lho rong lucu guys guyu mergo kaget aku bareng aku nampa ature anakku terus do jemena yen sira kuwi Bagong bener bener Bagong nggih padha kanthi Raja Sapraptama ning negara Pancala Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ngledune dumawing tawang-tawang linepatna ing tulak manu sinuwun leres kula ingkang abdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah semu keping pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha Raja Sapraptama. Ndara sinten ya? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundhi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan.
Bagong Padhararja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trusta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padhararja sapraptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar terus duk neng dungkul tung Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala ngateng mriki. Oh iya wis wonten aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padhararja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kandirarja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, ya aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ning karsaning Paman Prabu Pancala, Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sun Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa Nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali marang negara ing Pancala? Oh mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lek-lekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu bisa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki.
Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Lah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Lha niku kulino nganten niku. Lho, kulino ngono piye? Lha niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Lha niku nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anak kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ing Putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lha upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula yang ngepek bojo gandeng saniki le tindane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke iki mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngapa kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih Sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok apa kae dewane niku peteng dodot ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa. Nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor ya apa, Pak? Betor niku becak bermotor.
niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine, Waladropati kula tumpake betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan omah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Waladropati. Bagong, wonten dawuh, "Oh sik. Bingung ngrasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Prambandurna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene." Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Waladropati ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Waladropati. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Waladropati nganggo anduk trok. Jas nika apa kae? Wiladala. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan iku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biya arake. Kawula Pancala Bagong karo Dropati apa Durna karo Dropati mesti do muni Bagong karo Dropati. 50%, 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Dropati ngoten. Wiladala iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Sok suwe-suwe iso lho, Bagong supet ngono iso sok. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula geblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho, malah ndukani seneni karo aku. Kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah. Ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ya kula. Iya piye? Anake iki dikake apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada.
kaya wae. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala Saraswati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pendho sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajat ing Gedhi Bal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabiki ukurane ora bondo ora rupa. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene jodhoke karo sing gawe urip kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngeceh karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe sing duwe apa jenenge Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada dudu sampeyan. Sampeyan karaki padha-padha wong lamar ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngono-ngonoke aku. Nek kowe arep ngono-ngonoke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong ora tau wedi. Aku wedine ki nek ora ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek sampeyan karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Bagawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna ki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ora ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi, Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene ora tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jum? As kebacut muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githoke dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek
modal kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Hae ora. Jajal sik jeblas kuwi. Ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ora. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke kekuatane Bagong karo Begawan Durna menasa apa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caetan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayeng. Yo Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino namung tatoke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora metu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono Jawa ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datra. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodo kamu to, wah jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake Waradrawati pancen kepara nyanda. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilikke. Sekar kembang setaman. Cangkeme klirah-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Panjenengan mboten atus monggo dipun butaken blas gelandang negara legane ati wae. Janaka ndendram. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ora ya ngaku ae. Koko Prabu. Wingeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan menika. Koko Prabu. Nggih. Wonten nyiram tenan sabar.
ning ora mboten mang. Ora mbaringan iki ardane kamsu ora bisa mriki ora. Iki kok mengko Kok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mawa mbak. Ning mboten ora. Mboten mangan jenengan nampane. Kok ora bisa mangke ngaturi kok. Ah, kowe Bagong ngene. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang apa Pakde? Nek pancen Pakde duwe krepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sapa Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngeloi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budewa. Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mikir nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen le tindak 2 tahun, dadi bojo kula 2 tahun. Yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sri Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo. Daripada kula omong mung dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawana Alayu kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending apa? Mboten iso.
ame ngawur watone lekom menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Ponokawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Ning ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi Wara Drupadi, Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes bokongku. Ati jan kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Ngono lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah meh dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden Nek Kamas. abdi dalem arep ndi kok. Jagat wasesane Bathara wayah Bathara jagat pate wonten drawuh sinuwun. Mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu, apa ta sababe? Dene panjenengan ingsun lenggah ning dampar parandene durung kawiyos pangandikaning ingsun ning kababar mring sagung para nayaka lan punggawa. Nok. Ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah mung keping pangabekti kula kunjuk. Iya ya pate Tak tampa. ora liwat. Pangestune ingsun tampanana lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan. Urhananira wate inggih. Nggone ingsun sak pejagong lawan sira patih Guwa Garba. Sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-unek ing penggalih ingsun bab ingkang pundi. Paduka sampun dados nalindran jayeng bawana. Paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara.
Nalindra Muda ingkang sugih bondo bandu, Nalindra Muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka Paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Pate wonten dawuh. Yen babakan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babakan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun Paduka menika menggalihaken anggen Paduka kepengin amungkasi jejakanipun Sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ingkang dados weting penggalih Paduka lumahing bumi kureping Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki Sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja mbuh menyang ndi papan lenggahe. Kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala. Pate wonten dawuh. Kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho. Menapa mboten langkung mrayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tangeh bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi. Menawi ngantos kawanguran menapa mboten adamel lingsem penggalih Paduka Sinuwun Prabu Kalimantara. Isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi. Kepareng Paduka aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran. Kakang Prawadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh. Iya. Lajeng kepareng Paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra pate. Leng-leng ing driya mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin lelena tanpa kanin yen tan tulusa amangku sang Dyatama Nalindra Muda wuwuse angrerepa menawi tetela mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Gusti kula ingkang sinuwun tak jaluk pamujimu aja kendhat nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka sinuwun. Ya Pati alugon lakuning lekas kita linuting kidung kadung kadereng momong mangun manah rahayu yana tanah kolong piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang. Kakang Semar.
nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Nyai Darmaji marandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa. Dipol. Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang dilenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon sinuwun Puntadewa ngripun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan adar pandan moncar tinoner kekonang sureng sorotetan padang kasoran pacaring purnaming gekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener ngendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleki lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane sowan luwih dhisik ora ketang sedina ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mangkono. Aku mengkari manut ayu Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi. Nggih. Mareka den prayekna smuriris.
Langaning kalang wanaglar wandhan moncar non ler kekonang suram sorotetan badan ilatala persasat kadidene lumampang wanci peteng bapak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werkudara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya Arjuna tak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrawati wonten negari Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Kyai Ratu Waradrawati wonten negaring Pancala kalersan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mestinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun. Kundang ganjing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ing derajating batur lha kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrawati nyuwun pangapunten kula menika namung sadermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lha kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrawati sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrawati. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun
Panjenengan menika prameswari negari Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora. Ora. Lho ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka Sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu idak mutar kowe. Idan, idak genti kowe karo Pusana. Bagong saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireh getih wedi mati. Iya Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane tak tuman wae. Yo ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono, apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatine wujud nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Prabu aneh piye Yayi teka Paduka mimba Bagong solah sabawanipun boten benten kalian Bagong monggo Prabu menika boten saged ngecul kumarucul nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak di protes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendran krana pun Kakang ngupaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Limasada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Limasada.
kula piyambak boten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundhanganipun ngupaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula boten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yai Waradrupadi murca. Dalah. Yai Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho, edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung nglantri pasrah pejagesan dhateng Nalendra kala wau Yai Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing Puserbawi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra Muda. Kowe njaluk apa wae?